geni wiso murko perhartan ning ponco saben uleseng netro linambaran si kawelasan ingkang paring kamulyan sang hyang jati pangeran jiwongo kalbu samudra bebutan ning laku kumuju dateng Gusti zat kang amur batu mati manung kaling kawula Gusti krentek ati bakal tumati mukti ingsun tanpa piranti mingkar mingkur ing ngkara akarana kanane mardi siwi sinawung resmine ngakidung sinuba sinukarta Katarto bakal tining ilmu lugu kang tumraping tanah Jawa agama agame ngaji jerning wisgotomo meritan kembo kembangan ingepam budi mongkonat yang tua pikun nyentan mikani rasa yakti sepi asipo lir sepa samun ya samang sane pas samuan koyaka yukali ling semi Yeah.
kaya akeh. Oh. Le mana ya apa ta iki? Oh. Peranakan mau bengi. Heeh, wis. Sasae ternak kok. Oh. Ternak cewek. Ah, bangke. Ah. Pas banget ana pakane. Heeh, kayane. Kayane ming setine kok dadi akeh banget iki. Saya akeh terbolo iki. Oh. Oh,
nyoto jadilan kreasi. Koyong ini
Sampai
Seniman di klik ayo coba lu meninggal aku meneh
Jokarto. Palsu tiga
Thank you.
Romo ibu ngapura anakku yenono salah lan luputku tak rumang sabni aku nuwen itu so soning dodo rino wengi ralali tansah ndonga memuji marang kang kuwasa mugi enggal nentu paring pangapura urip tentrem ayem kang mulya ngendi ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sing siji sing wani ngendi Marita
tari budaya. Asik. Salam adikku seniman seniman kayak Jakarta. Jeleknya Bio. Perkara kape
melu mamang gue guys gede banget kesenangan yo siki neng tak nyeluk gendong iki sing penting bopong mas rasa kok iso nentekan bopong wae kowe iki wis kene wae kowe tenang kene wis iya semen mang di bopong kan iya di bopong cewek yo. Wes, aja ditulke ya. Ditonton, ditonton. Wes. Iki sing iki pacare endi iki sing pacare sing endi iki bopong. Ha iki lemu kae iki bukan bopong ya rada aras-arasen iki. Ayo nduk, bopong nduk. Ayo sing kerasa. Diangkat mas, pesakno, yo, alah, padu neng, yo, oh. Lumayan, oh. Ya oh. Ya iya asik aja. Ya,
jalo apa, jalo apa dituruti jalo apa? Dituruti. Celeng arek nginep, Mas. Oh. Celeng. Ora gelem muleh. Sajake lali alamate iki. Iya. Yo Mas yo disrenani Mas yo napa. Heeh, turuti nyun balon apa yo napa turuti. Yok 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 yok. Oh, oh Kerry, ono sing Kerry kok yo. Kaya marah digawake sisan lho. Ini jumbo Dewi Ndo Ando. Soalnya sangat pemilih sih nanti. Wes kawake sepaskom guys. Yo, apa es dawet apa? Yo. Es tok tok. Aja dilendeti sih arep go bengi sih arep digone aja dirusak ya Dik. Wis aja jaluk di biur katel jaluk di biur. Katel karena kene kok ngene iki kok ya. Mas, jalur hukum gatel, gatel ya. Iyok, wah weh. Ngerantik celekit kaya kok ya. Terima kasih.
ya, ya. Yo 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 yo. Agar lemes mari mas, ini guru lemes urung mari. Kaya aku kaya ngono kok dulu. Ngono tau? No, ini urung lemes urung aku kaya tetap bisa menang. Iya. Iya, iya, iya. Sono dinepino kudu rencana